Jaman biyen ing pantai air manis Padang Sumatera Barat ana rondo ing jaman semono. Rikala ing pantai banyu manis Padang Sumatera Kulon ana siji rondo karan Manderubaya. Rondo kasebut nduweni seorang anak lanang karan Maling Kundang. Maling Kundang disayangi banget ibune jalaran wiwiting piyambake cilik wis ditinggal dening sang bapak. Maling Kundang uga wis tuwa dewasa lan piyambake ngrasa kudu bisa ngowah kauripan ekonomi keluargane. Ing siji dina Rosid kang ora liyane yaiku kanca Maling Kundang ngerteni menawa ana kapal gedhe kang lagi sumendak di pantai Banyumanis lan piyambake niat ngejak Maling Kundang kanggo melu ngumbarake bersamane. Hoi, Malen. Rosid. Ana apa? Ana kabar apik kanggo awak dhewe. Apa? Mau weru ana kapal gede pinggir pantai Banyumanis. Yene saudagar. Sapa weru iso ngrubah nasib kene? Beneran pisan, aku wis bosen urip melarat. Sapa weru iso ngrubah uripe awak dhewe? Kapan kene iso budal? Ya apa namane isu? Ya wis luwih cepet luwih apik. Aku tak njaluk restu ibuku sik. Aku arep ngomong apa le? Ayo lungguh dhisik. Ayo. Bu, aku arep ngubah nasib awak dhewe. Ya apa carane le? Mau esuk aku dikandani Rasid, jarene ana kapal sandar nek desa iki. Aku arep lunga nganggo kapal iku. Apa kowe ora tega ninggalno ibu sing wis tuwa iki dhewean? Aku ora tega, Bu, nanging aku pengen ngubah nasib awak dhewe. Dadi sugih. Aku wis bosen, Bu, urip melarat. Ya wis, Maling Kundang yang iku keinginanmu. Ibu ngijini ben kowe dadi sukses lan berhasil. Nggih, matur suwun, Bu. Aku sesuk budal bareng Rasid jam 09.00. Aku budal, Bu. Ya wis, hati-hati Maling Kundang, dungane ibu tansah ngiringi kowe. Apik, Bu. Entenono aku mulih lan nggawa bondo sing akeh kanggo awak dhewe wong loro. Mengkonolah Maling Kundang lan Rasid budal pinuju menyang lemah Perantauwe. Dene ibu Maling Kundang tetep manggon ing kampung pantai Banyumanis. Nalika teka ing tempat perantauan, Rasid lan Maling Kundang leren ning warung. Apa bener kowe wong loro butuh kerjaan? Tentu tuan. Kebenaran, aku ya butuh karyawan kanggo ngewangi ning kerjaanku. Apa kowe wong loro ya siap? Siap tuan. Kapan kini mulai kerja tuan? Kowe wong loro bisa kerja mulai sesuk. Ning omahku ya. Pengen diome tuan. Wis saya wong loro melu aku. Maling Kundang lan Rasid melu sadakar lunga omahe. Saudakar kasebut nyewano sawijining kamar ing omah kanggo ditinggal dening Maling Kundang lan Rasid. Ing sesuk dinane, dheweke kabeh wiwit nyambut gawe lan diawasi terus dening saudakar. Lan rupane Maling Kundang luwih giat lan sregep dibandingno karo Rasid. Tapi Maling Kundang ora rumangsani bab iku. Nganti banjur anak saudakar kang bernama Putri teka lan weruh kaping loro karyawan anyar bapak iku. Rupane Putri uga gumun karo rai rupawan kang diduweni Maling Kundang serta kerajinan nganti pungkasane Putri uga tiba tresno ing pandangan kapisan. Bapak, sapa arane kerjaannya iku? Sing endi to, Nduk? Sing rupane bagus lan sregep iku. Walah, iku jenenge Maling Kundang. Oh, jenenge Maling Kundang.
Ono apa, Nduk? Ora ono apa-apa, Bapak. Putri namung takon wae. Walah ya wis. Wiwiting dina iku, Putri tansaya gumun lan tresna ing Maling Kundang. Putri tansah nggatekake Maling Kundang meneng-meneng. Sakwise nyambut gawe lawas 2 taun ing bapak Putri, Maling Kundang wis dadi wong sugih amarga dheweke tansah sregep nyambut gawe. Rosid diulingno menyang kampung pelarantane amarga dheweke ora sregep koyok Maling Kundang. Sesambungan Putri lan Maling Kundang tansaya cedhek nganti pungkasane dheweke kabeh omah-omah. Sesasi sakwise omah-omah, Maling Kundang lan Rosid lunga kanggo berdagang ing perkampungan Pantai Banyumanis. Nalika Maling Kundang lan Putri teka ing desa kasebut, Maling Kundang ketemu karo Rosid kang rikala iku lagi ngelamun ing pinggir pantai. Rasid. Oh, rupane maling. Iya, wis sukses saiki sopir rek. Lho Putri, kan bojone Putri iki ya. Selamat ya. Iya, syukur alhamdulillah. Awakmu sih kok kerja panas-panasan. Ya wis aku tak berdagang sik ya. Hati-hati ya. Ya dibeksin. Mak. Maling Kundang wis bali. Dheweke saiki nak dermaga. Apa iya le? Iya, ayo merono saiki. Maling Kundang anakku. Sapa wedok tuwek wani ning aku ibuke bojoku. Aku pancen ibuke Maling Kundang. Dan kowe aku ora duwe ibu melarat koyo kowe. Bojoku ora duwe ibu melarat koyo kowe. Kowe dudu ibuku, ngado kowe teko aku. Ya awas sebab apa dek kaya ngene. Aku ngelairke lan gedekno dhewe ya Allah, gak ana teguranmu. Sebenarnya dek bocah durhaka. Lan ing wektu iku uga Prupala Maling Kundang dadi siji watu. Maling Kundang ora obah dheweke dadi watu akibat wis durhaka marang ibune. Pramila mula awak dhewe ora oleh durhaka karo kaping 2 wong tuwa awak dhewe, utamane marang siji ibu. Iya, duh. Ini. Wes gak apa-apa. Bojoku ora duwe bojo melak.